Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah SMK Negeri Sedoso Surabaya ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu guru ingkang kula hormati, kaliyan tamu undangan ingkang kula hormati. Uga mboten kesupen adik-adik kelas lan rencang-rencang sedaya ingkang kula tresnani. Puji syukur dumateng Gusti Maha Agung ingkang sampun maringaken nikmat kewarasan dumateng kita sedaya. Dados kita sedaya saged sesarengan kempal dhateng adicara perpisahan kelas 12 sapunika. Kula minangka wakil siswa-siswi kelas 12 SMK Negeri Sedoso Surabaya panuwun tanpa umpami kagem ngaturaken ucapan matur nuwun. Kula sakonco namung sanget ngaturaken matur nuwun kagem sedaya bapak lan ibu guru ingkang sampun nggulawentah kula sakonco sedaya. Dangunipun tigang warsa dhateng pawiyatan sakmenika. Kula sakonco inggih badhe nyuwun donga pangestunipun supados kula sakonco saged lancar agengipun makarya utawi nglanjutaken ing pawiyatan ingkang luwih inggil, saengga cita-cita kula lan sakonco saged kawujud. Ugi supados kula sakonco saged dados tiyang ingkang migunani kagem keluarga, masyarakat, ugi bangsa lan negara. Sejatosipun kula sakonco kraos awrat sanget kagem nilaraken pawiyatan sakmenika. Kula gadah sekedhik pesen kagem adik-adik kelas supados sinau ingkang sregep, supados saged mujudaken cita-citanipun ugi dados larik ingkang lantip. Cekap semanten ingkang kula aturaken menawi anggen kula sakonco kagungan sisip sambering ingkang klentu. Kula nyuwun agunge pangapunten dumateng sedaya. Kula aturaken matur sembah nuwun. Akhirus salam wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.